Top semangat saudaraku, jangan lupa bahagia. Saat terjatuh, carilah mereka yang kuat menopangmu. Saat kamu rapuh, carilah mereka yang setia menguatkanmu. Dan saat kamu sedih, carilah mereka yang tulus memberikan senyuman di wajahmu. Seperti malam hari ini, Sekar Rimba datang untuk menghiburmu. Ceritane wayang Jawi ing projongan Lengko Diraja Rahwan nara jarane gawe geger nyolong sinta Anoman cancut tumandang ngaleng kowe wis dadi awu kobong gede jroning ada pasir di dalam guci. Guci pecah jatuh ke sumur. Semoga yang hadir banyak rezeki, selalu sehat dan panjang umur. Amin. Ceritane wayang
gawe geger nyolong Dewi Sinta Anoman si kedek putih soan paman Sinta dijak Murkakan Indra Citan Pati Ning Anoman ora wedi diobok Purwokondo persiapan suarane ayo yo
Gadung lintang sesulung padang rembulan tak goleki ana ngendi si panjenengan tapi tiki dong Singo tirta saumpama kapan kaya aku bisa gagal lintang grengkong endah lungan kang rambatan amo swara ngrangga jiwa tak kirimi layang gitar tansah berkangen suminder ora krasa sliramu tersata Sekar mekar ing ora kang cengkar nyalakan tanpa ngomong tunggu tumeta sing kertong kanggo nelesi lungkong aku samar telan
lagu-lagu kula menawi lapan nyuwun bumi Genggam sebelum hilang, jaga sebelum tiada. Hargai selagi di sisimu, karena sesuatu yang tidak dihargai akan dirindui setelah dia pergi. Saya kosong maka tresno iki monggo sia-sia saiki ku kembali hati sekar rimba endor diperjuangake kabeh janji umum ono lambe saiki kudu bisa urip dhewe
Kata-kata Karimba. Cinta bukan tentang masa lalu, tapi tentang siapa yang bisa menerima tanpa rasa malu. Ingat kawan, laki-laki yang hebat itu adalah laki-laki yang tidak mencintai banyak wanita, tapi mencintai satu wanita dengan banyak cara untuk mencintainya. Masuk. Pesannya, temukan seseorang yang ketika bersamanya hatimu nyaman, hatimu terasa aman. Ia menjadikan kamu satu-satunya rumah, dan kau menjadikannya satu-satunya tempat untuk pulang. Yes. Monggo Mas Irul. Nggih. Intine sing kon setia ngono to. Rungokke dulur. Setialah pada pasangannya. Masuk. Koyo aku. Rokok kang kajire tresno dinalita lining jiwa kegandrung parasmu ya bulan depan Rasa tresno kang sanyata ya mung siji bulan depan, bulan kemerdekaan, bahwa kita bebas dari penjajahan. Belajar dari lagu Kasunyatan bahwa wanita butuh kepastian, bukan permainan. ya sapa wi Rudi mesti aku meneh ngapuran nara aku ini kalangi sliramu nanging atiku tututumu Gusti tansah apapun aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni kasunyatan tresno kowe sumandeng ngapuran nara aku Purwokerto selamat malam ya nanging atiku joget bareng dulu sing tak
sliramu nanging atiku wis dudu. Thank you bos. Sebelah kiri suara nih. Persiapan hati durung ditino kowe ngandeng wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa Pasane kembang bakal ono ing atine kudu aku sing wis cukup leno umbang atimu muro perkara sak terus marep bisa dipaksa hatiku percaya yen kowe mesti bisa nilakake aku cuma wong kudu aku sing hatiku percaya yen kowe mesti bisa nilakake aku suwanding wong liya. Indonesia. Terima kasih, matur suwun.